ora sah milik gaji gede. Enek sing wong sing nek ora gaji gede ki moh ngono ya. Delok isih skillmu ki pantes apa ora untuk bergaji gede ngono lho. Lah wong ora di skill apa-apa kok njaluk gaji gede. Lah engko tiwas awakmu kerja ora kuat. Biasanya nek gaji gede ku lho, kerjaannya ku ya menuntut. Majikan juga nggak mau gaji gede nek ora di skill apa-apa awakmu. Mereka itu juga menuntut harus bisa menguasai ngono. Jadi aja njaluk gaji gede, aja milik gaji gede. Wis gaji standar wae lho wis rapopo. Sing penting awakmu penak, kerja penak, mental yo penak, terjaga, sehat awak, ngono lho. Wong gaji standar ki ya lumayan ya untuk 10 juta lah ya. Bandingke kerja ning Indonesia. Duit 1 juta, gaji 1 juta, 2 juta kuwi lho, sampai jungkir walik golek. Iya apa ora?